urung nganggo srok dadi osito. Kuwi ana kerja sapi cah. Oleh tak singgahno. Buat goleman. Biasanya aku nambah buat ini sampah kan itu sama tak jupuk. Terus tak jupuk ini. Iku mau kok sekam sampah. Tak buka ya kok anyar-anyar nek kanggo piye. Adek wis rusak tipak apa iku mau ya. Iku sepirang dino. Mbah wis rusak iku. Terus nempel-nempel apa iku? Tisu-tisu tok wis ana. Cek tes. Dineti wong lagi dadi Mbak Erna nembok apa iku? Tes.